kowe ana kene perlu. Kene panggonanku Sriwaluya loro. Rene apa ning kene? Golek sagu aku. Golek sagu, arep tuku apa arep njaluk? Di papan yang jenenge wong aku kanca kari-karine yo wong arep njaluk tuku. Nek tukuane piro? Wah, jane aku kira duwe. Lah kowe apa bangun nang kene? Sapa jenengmu? Aku Andi Rabies. Apa Wendy tekan kene ngopo? Kok aku tak mayang to, Pak? Aku yo lagi repot. Tanggungannya anakku 3. Bojoku mongko 4. Bojoku 4. Allah. Dadi jalan ki abot. Monggo yo sertifikat pirang-pirang ora iso tak kanggoke. Lah sertifikat apa? Sertifikat vaksin. Mulane ra iso kanggo. Dulu ono aku. Lah aku iso mayang ning kene wis umur bejo 1000. Nah mayang ning kene aku ndelok keprigelanmu kaya ngopo kowe. Aja ngremehake maraku. Awis kondang karo kok. Wis apa jenenge? Wis dadi sedulur ana ning Ngayogyakarta nggon kraton-kraton ngono. Kondang yen aku dalang sing prigel, sing wasis